Perang dino terupload ki setengah kilo jem. Iya. Jem. Saiki apa susu? Ana seminggu kas kan bodol ya. Golek anu. Seminggu kas apa rong minggu badane, guys, golek iwak sapi. Jirene bos Lombok mbeleh sapi, guys. Yo jerene. Tapi gambare tok. Oke, kita sudah 3 hari ora syuting, HP-ne soalnya Bro. sing HP nyokoro ya monggo, sing ora ya alhamdulillah. Kompak jare dikeplaki. Ya cewek kok nyukurno. Syukur. Kene iki ning pasar Mas Kudenan ora? Aku wis nang omah udah dhuwur. Sing udan pisanan anu. Lombok ijo kuwi atik karek remukan. Lah sakmene 5.000, Mbah ya. Lho lombok remuk jere 5.000 anak njuk dikeplaki. Ijo. Dono mbok dono. Ijo rokan. Kerong wae ki 2.000 terakhir. 1000. Ya wis adai. Jemblenge setengah kilo. Gula abang iki setengah, Ci. Ngape? Ya. Iki mundak ora abange? Enggak. Pira ya? Rapat. Setengah. Setengah. 19. Le ring kelo ora itu. Nyang ra godol ae cangkeme kok mbayani. Ya wah, ya. Koyoke Ya ketan. anget yo kemulan sarong. Mati roy. Cuman 12.000. Apik to mate. Lho sak iki dari kepatan ya. Terus anjing arene kabeh mal. Iya bos, sambil dicek ben. Sambil bentek iki bodol. Nang Mariana iki malah apa budale jam 11 dombe ning kene engko bothok welut bedhiti enek kabeh. Iki ini jam Awan. Aku dadak iya. Aku dadaknya. Ayo menghitung mulai. Mbak Rina ngobrolna. Arina jeruk dikeplaki ta re wong aku ndombleh ning kono kok ora ditukoni. Engko enek Bu, enek bedhiti barang aku. Lah limpung yo ndawa tapi ora enak omahan limpung. Micin 2.000. Lah pokoke 5 ya ora apa-apa. Mbak. Regane kelas iki biasane kan sing awet-awet kelas. Biasane sing global sing dhewe Rapat apa sakon iki? Hati-hati lan waspada. Nek cangkemem langsung modot panase. Kasune ngono kuwi. Wis. Apa sih seberapa? Lah ora apa-apa. Kira 3.000 Mbak, sak tengah on. sing ngedoli tak tekoki 2 kilo. 36 kilo loro. 36 kilo loro. 18. Wes Matane kan lho anu gula abange lali. Oh ya Allah. Tambah ki. 2,5. Oke guys, belanjane teko. Lombok-lombokan, kul-kulan. Lontonge jek 5. Wis sanget kabeh. Itu kokak-kokok. Glati nendi? Lah wong nek bar aku ya gletak ning kulone bacoke. Yo ning kene ning daerah kene. Golek isik engko temok santai.
Terus. Dengan pawon. Iya ku sing pawon. Lombok sik wis. Sambel pun tak ludis, renek sambel blas. Guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini jam piro ya guys? Jam 10 pemirsa, aku budal ya. Bolo-bolo sing pengen telur monggo ya silahkan lho ya. Tanteni ini gapura ning Pasar Merah ya. Iki ya rong kober balesi WA. Jere kirim Jakarta piro? 150 plus sambel, bayar ongkir dhewe ya. 200 ya entuk kerupuke ya akeh, sambele ya sedengan. Oke, bolo diawali dengan bantu tripong dulu mumpung isuk iki dinane Senin. Senin Kliwon. Senin Kliwon Jemah Rebu Selasa Legi, Rebu Paing, Kemis Pon, Jemah Wage manganan mernung, Mas. Oke, muga-muga engko ndak mulai ya iki ya. Wis tak awali dengan bantu tripung glowing iki kondang standby ning Pasar Merah. Ready belut ada, bedidi ada, sego jagung ada, cuma botoke sing gak ada. Oke, bola terima kasih. Kita berangkat dulu. Kayak cicak rawone wis siap. Dan apa kuwi kok kaya anak kebakaran nih. Wis siap kabeh. Piro, Mas? Selepan beras. Wis tak kei kerupuk. Oh, milo ae wis ndak dolanan HP nerih endi reh, Mang? Wis kayak ngono. Wih, apik ya wedine. Iya diayak. Kayak ayakan ki wedi asli kok anu wis rasa di anu. Iya. Tapi kan lembute kan anu sih. Kowe kleklet kerupuk. Iya diayak esek-esek sing pentolane diguwak terus anu. Piye? 6 juta. Iya. Ana sing kantul kaya bokong. Iya. Sambel kacang lho. Iya. Sambel kacang. Walah. Kaduan sambel, Bos. Oh, iya. Kacang. Delok sekarang. Ki wong Aku ora tau tukoni sarkona, ora tau rupane wonge. Lah wong kowe dikon ning gapura ditentene wis minggat. Aku diceluk wong SMP ngono kok aku lali kae. Basa ra. Sing maknya bento kae wong ngono. Kalau ngenteni malah hilang jare. Ya apa sapa? Apen Mbah Suci. Jadi sambel kacang. Heeh. Ketemu ndi Mang? Hidungan. Tadi juga lho aku tok ora narik. Sing dhuwur tok sing isor yo gak. Kicau. Ini sik anak sing prongkolan kok. Ya sambel tak pendem. Atur ini saya mereka siapa itu? Oke, bolo. Wis, makasih. Hampir Sama. Ya, oke. Gak ngenteni, Mbam. Kalau kesuran, ingat Iya padha watuk kabeh.
Oke pemirsa, mae wis tekan omah, ndek esuk ning pasar, tak teruso ki mang budar keliling. Keseruane hari ini alhamdulillah sambel welute ya lancar. Nek gawe ya ora nek wong pesen ya guys, tapi alhamdulillah mang nganggur wong jumput. Tuku ngono cara ngono. Oke terima kasih semuanya dulur-dulur. Sepurane urung iso lep ya guys, iki pengen lempiti gomblok. Lanu akune urung dadi, make gak lep dulu ya leren. Sing pengen delok aku ya ning Facebook ngono ya pemirsa ya. Soale piye ya aku urung bisa gawe akun neh. Akune diupangan blorong. Wis omben gawe neh santai sik aku. Fokus aku golek dhuwit, guys. Aku fokus golek dhuwit sik sementara ya, guys ya. Dinggo dandani HP. Tak nggo apa ae wong iki mbocori jagung barang mae ya anu cara mono. Oke pemirsa, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sakai. Riz, pateni sik Riz HP Riz. Aku tak yo ndang merangkak ndandakno HP, golek dhuwit iki ayah buan. Wis bodo besar, ya Allah. Dhuwit ki mesti nglitik ya guys ya. Wis untung-untung ki lho dodol kaya dikai kelancaran karo Gusti Allah. Mudah-mudahan sampai sok mbiyen yo lancar ngonae. Wis apa-apane dijukuk wong ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis rasa anu wong ngono kok ilang yo wis wong ilang kok. Digoleki neh sampeyan ndara temok ngono gawe neh. Ora masalah aku iki. Wong ngono kok aku nek dijukuk yo wis ngono. Engko nek entuk akeh ndak jukuk neh ngono nek iso yo. Oke, terima kasih cukup semene wae kontene. Mangko pasar, tak sembung, ider. Kontene yo ngono kae wong tare urung wayahe padha metu dodol ning ratan yo ning pasar yo piye ae wis. Sing penting didelok wong ngono ya guys ya. Wis oke jalur, jangan lupa ditonton, di like, di komen ya ning YouTube Mae. Aja lali didelok. Aja mok delok tok ya diotok-otok terus-terus apa-apa ngono. Wis cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.